dipun aturaken setunggaling langgam rengu. Nggih. Yo, coba. Oh,
gumyak tenan. Gumyak tenan. Gumyak nggih Pakde nggih. Iki dasare ya sone penak. Heeh. Iringane rancak. Rancak. Sing nyanyi ya kepenak. Penak. Sing nanggap? Sing nanggap ya penak. Ya penak. Wis pokoke kabeh kepenak iki. Luar biasa pokoke. Alhamdulillah. Sing nyawer? Ya urung eneng. Matur sembah nuwun De Ika Suhesti ingkang sampun kepareng ngaturaken setunggaling langgam rengu, langgam ingkang saged pun nikmati kalanipun nembe leyeh-leyeh